Selamat malam. Nggih, selamat Mbak Susi, malam, nggih. Jak Dadak nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mbak Susi, Apa kabar baik? Alhamdulillah. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat, Alhamdulillah. seger waras. Dugi mriki jam pinten, Mbak Susi? Antawis jam 6 wau. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lancar nggih perjalanan nggih? Perjalanan lancar nggih? Lancar. Dikira Nyapa to, Mat? Kowe omong apa ababmu badhek e? gak krungu. Gak krungu. Enggak besi. Tahu. Yo kupingku mbok mut gobloke. Omong iki latah ngono lho. Oh, latah ya. Mbak Susi selamat malam. Injih, Cak Malam Komeng. hari ini Nggih. ketika berjumpa denganmu rasanya lain daripada yang Kok lain. begitu? Kenapa? Ya merawe lah toh. Dek ngono. Iki ngono kuwi. Mbak Susi, Injih. sudah sering di sini ya, job di sini ya? Insya Allah sudah. Lama ya job di sini? Iya sudah dua Berapa kali. kali? Oh Ngono. dua kali ini. Ayo ya, foto-foto. Biasanya naik apa ke sini? Pak? Ya sama rombongan. Mat, kowe karo. Apa? Gandul-gandul. Maksudnya awake lho iso apik. Iya awake Wis kuwi tak gandeng awakmu. Eh? Ben ketok cocok, ketok chemistry-ne kena iki. Aku kok kene. Iya. Boleh matur nuwun. Nyun sewu Pak, kula tak nggih milih ki abang Pilih kersane. seleramu sing ndi? Nyun sewu, Mbak. Tenan dok, tenan pikir-pikir lho wes. Iya, iya. Iki? Iya. Ku aku? Heeh. Oh, udah matur tenan iki. Lah kowe gelem apa ora? Aku toh? Iya. Heeh. Lah, yo iso. Yo digladhuki. Betah kowe. Ya sesuai betah. Nyun sewu, Mbak. Kula paring jumeneng nggih, nyun sewu. Nggih, jenengan. Dadi ben pas awakmu siji, aku siji. Nggih ngapunten Pak Didi nggih. Lah, Monggo. pae. Hah? Pae. Pak urusane debok kae. Urusane Pak Dalang kan debok. Nyuwun sewu. Radi mriki nggih, Mbak. Ngapunten Kang Kadah. Nggih, Nyuwun Mas. sewu paring esmo Mbak Santi napa nggih? Nggih laras. Alhamdulillah. Pidalem saking pundi? Kula saking Mojo, Mas. Oh, mojo. Nggih. Nyuwun sewu le angsal tanglet jenengan pun gadah pasangan apa tasik single? Kula. Nggih. Nggih, pripun nggih? Pripun? Aku yo isin lho, Mas. Dereng Aku gadah yo pasangan? ngene. Dereng gadah pacar nggih? Dereng. Waduh gendeng. Lho kok gendeng piye to? Lah kuwi nyapo? Bahagia. Bahagia kok wah nek kene kok gelem kok. Lho, carane to ya ditakoki dhisik. Nyuwun sewu Mbak Santi. Nggih, Mas. Astane jenengan sing tengen pundi nggih? Niki. Oke. Ame mau pijetno lho. Pijetno piye to? Lah kaya ngene iki ya dirayu. Oh. Dik Susi Santi. Kowe cek mikir kene we. Kowe cek gong iso move on-e we. Kowe rung iso move on-e we. Aku dengi move on malah enek pesawat keserempet. Mbak Santi, kadang memang sama-sama ada masalah kan. Yang penting aku orangnya Anu, Dik Santi, Dalam. kamu tahu nggak? Ayam bener. Kayak Randy Doso. Iya bener ya asli. Ayam bener. Matun, anakmu Matun. Matung sapa iki anake Narto. Dik Santi, Dalam Kang. kamu Mas. tahu nggak kalau kamu aku ibaratkan itu kamu adalah seperti yang ada di langit. Kamu Apa aku itu, ibaratkan sebuah bintang, Bintang. aku sebuah bulan. Wah, sambar bledek bongkol. Yo, nang dhuwur ah. Oh yo. Oh, Kayak pas oh, udane deres sirik yo. Dene deres. Sirik. Udane Dik deres Santi, bledek. Dalam Kang Mas. ibaratnya kamu adalah sebuah bunga. Bunga. Aku adalah sebagai kumbangnya. Kamu mekar, aku ngentup. Urung sampai mekar tak babati. Tek Tukokne rondap yo. Ya, rondap. Sing Rondap. wedok ya tunggal. awayae bersih desa. Kabeh ya diresiki to Diresiki. ben nyapo to. Mas? Nggak usah didengarkan. Memang itu keluarga melarat seperti itu, Dik Santi. Melarat. Yes. Iri Dik Santi. Melarat kok bangga. Agak Yang penting sini aja, kompak. agak sini. Agak kesini ya, Dik ya. Dik Santi. Lanang wedok padha. Padha ae. Ibarat kita jalan-jalan di mall, kamu sebagai sepatu, aku sebagai kaos kaki. Ambune le. Sasi ra diumbah. Ayo. Awake Jorok. dhewe sak jalan-jalan dhewe ya Mas Iya, yo. awake dhewe. Yo cah To. kene.
Urung aku tak giring dhisik. Giring pitik ya tau tak giring urung kenek wis dipek kancane. Wis enek truk liwat, kena truk penyet titik. Tas dong mangan. Aja kulino mbok giring, tembak Suwen. langsung ora gelem tinggal. Nah, Aku boleh. tak giring alon-alon ya ta. Ya. Lah kok dipek kancane. Berarti kancamu garangan kuwi. Wong iki duwe trik dhewe-dhewe Kang. Ora kaya kowe, Dik Santi. Iya kan. Beribu-ribu bulan di langit hanya satu yang bercahaya. Beribu-ribu bintang di langit hanya kamu yang aku cinta. Dik Santi, kamu kalau aku ibaratkan kamu adalah sebuah mobil. Kamu seperti mobil ambulan. Lu ke ambulan. Aku sebagai supir kita kan bersama. Dan Tidak di akan situ adalah terpisahkan. mayit-mayit dua itu kita angkut ya sayang ya. Iya sayang. Ya. Kowe dadi apa? Aku jadi supir. Kowe Ambulan. Bulan. Ngangkut mayit kue loro ki. aku mayit. Ya. Kok tak wedeni nabrak wit. Mati sih. Deni we yo. Aku dek bongko terus. Ora urip ngono lho jane. Ora usah mbok Ora ibarat. usah semulur, Wong wedok we. jaman saiki ki ora perlu rayuan kaya ngono kuwi. Lah piye? Langsung Iya kan, candrak Mas? tangane cret. Hah? Iya ta? Hah? Musik. Ngono. Yo, ngono Piye, lho. piye, musik piye? Delan-delan gila Sing. gila. Madhep rene. Jajal piye yo Mas? Madhep aku. Iya sayang. Itu nih Mbak. Terima kasih, Dik. Iya biasa yo Mas. Ngono tok. Iso ora? Emang lo mampus? Emang lo bisa? Keluarga sirik. Napa? Ngapa kowe tok ngide-ngide aku? Ki mbak bojomu rupane kok dawet. Ya. Ketimbang rupamu kaya cendol dawet. Kowe nyanyi apa iso? Paling ya I was yes. Aminor Mas. Ayo ya iso. Jajal, iso apa ora koyo kowe? Iso, Pak. Ojo Iso. kalah yo Mas. Aminor jreng. Oh, iki to. Hayya sana. Kuwi adan. Aku seneng nek kowe emosi ya. Ngapa? Aminar ki lho urung. Sik tau. Aminor sapira Mas Aminor? Ngapa awak dhewe biyen kapatho Ngrusui ae to kancamu. Yo. Bojomu yo cencang yo. Mangani tanduran. Kok kaya ngono. Mangani tanduran nih. Yo gak lah. Iki penari latar kok bener. ngapa awak dhewe biyen kapatho Kalah weton. Wis ora dipuk. Oh, keluarga murtad. Kowe laknat kowe. Wong ngelone wong kok bilang murtad. Urusane opo? Iki tukang ngendang iki provokator gitu iki. Iki lek ketipu nguramune kene ra nyanyi lho, Mas. Jumali iki Langsung malam to Mas. nyapa beli jare morale mbok Jarene ra oleh. ketoke sampean intimidasi karo aku gitu. Sentimen. Aja milih lagu kalah weton kuwi kan wis gak oleh. Ya terus piye? Sing mesra Deni Caknan kan yo akeh to. Misalnya sampean muni sayang. Wis seru bayi mbok waraya. Bayi adoke gak ngentekno apa-apa. Bayi tabung kok. Sayang. Lagumu ki lho. Sayang. Ora. Deni Caknan nih. Sayang. Lah, ngono lho. Sawangen. Biar Deni Caknan asli. Yo, Tidak Deni Caknan KW yo. goblok ngeyel. Sayang. Rungono ki lho sik. Sapira Mas? Ngono. Sayang. Sayang. Sing kene. Jawab. Sapi. Sapi to Pak. Sapi ngerokol kowe. Sapi nih. Lho Pak Didi aku dido sapi, Pak. Kowe sing ora menjiwai. Nek aku muni sapi kowe terus. Oh no, mosok kalah karo wayangane Pak Didi. Iki mau lakone apa gak ngerti ya? Lakone apa? Taman Safari. Kok taman safari gitu. Lah saenenge kewan metu kabeh. Ayo nyanyi, Pak. Ayo nyanyi. Oke. Sabar ya Dik Santi. Oh. Dadi dagelan penak. Iya. Mak-mak ngene iki perasaane dalang ya.
Kowe Aku ku sing bayare ra tau ndemek ngono kuwi. Lah icol apa piye? samene mbane sing paling rugi sapa? Coba. Pak Kades. Nyapa ta, Pak? Iso nanggap ra iso demek. Pak Indra to? Alah gak mungkin wani. Lah nyapa rek gak wani? Lagi wedi karo bulura. Tambemu. Ayo ditajake setunggal tembang. Heeh, senengane masyarakat kene. Oke, apa, Met? Ayo yes. Oh, ayo yes sing nggonku mau ki liyane kok, Sok. Duh, dewa-dewa gede tawa. Wis gede dawa. Nek sapa? Gadahane maratuwa. Kowe ki aja ngawur. Pamur ngaji. Maratuwamu cilik. Ya, tak plunuti, tak odoti. Suwi-suwi mondok gede. Iki yang nyambung. Iki yang nyambung. Keluarga jorok tenan ki. Nanti kaya gulu kendi. Desanti, Dalam, kita Mas. adalah keluarga yang solehah Iya. dan soleh. Tidak boleh nyanyi-nyanyi seperti itu. Tidak boleh jorok ya, Mas. Ayo nyanyi yuk. Yeleh. Nyanyi lagu anyang-anyangan. Ayang-ayang, ayang-ayang. Anyang-anyangan. Ya. Kayak paringi ral ngarep ya, Des. Sak ramban kowe sak ramban kene. Oke. Yo, ayo Mas. Ini dia pasangan saya sehidup semati paling prat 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 prat.